Oke, pemirsa, melaporkan jalannya proses transaksi kalau jadi ya dari Usop Boyolali. Mulai ruko lah. Biasanya nyedit ngono iki ruko. Iya, Pak. Kok kayak kondang. Napa patuske saja ta, Mas? Kene rada anu, Mas. Nah. Ada-ada saking musuk. Kan kene abal-abal telak iki jenengane. Nggih. Nah, lah nggih. Dewi ngenten sing ngecek iki. Taren bojone napa pripun ngoten karepe. Budhake mriku jam pinten jenengan? 11:30 nyampe sini berarti 2 jam setengah nggih. Wah, mboten adoh. Mboten adoh celak wong musuk. Abah lalai ngepit rono dhewe ora sambat iki numpak motor kok sambat. Marai muring. Loto ngene lho, Mas. Lah, ngono kene ngerti nek wesi. Ini masih galvalum loh, Mas, ini nek motor saya ini ya. Wow, kakit ngarep cek nopo terus pol terus apa? Orang kaya ceri loh, Mas. Ini ya orang dulu, Mas. Ya Allah, kaya lah kan urung kewas guna kewas kewas ya ora. Nek abalala ini kok berarti nek pemajeng temu tinggal terlewat ngajengin jenengan kian lere lere? Lere griyo? Lere itu kan sakit lagi kalau kayaknya begitu, lompet rotot lompet, yang ini abah lala pinggir jalan? Iya. Anak yang lucu neram ini kok pun gede gak? Pun jadi untuk ke duit ya, Pak. Oh, api kayak ini leges ijar taran bapak taran pak dene, taran bojone kalau yang wingi kae. Jadi ini masih gokir master ya jadi. Tapi ya mbuh iki ketok jerat ndonga sik. Setelah melalui tahapan proses yang begitu amat sangat sulit mendalam, bahkan ada tanjakan turunan serta kelokan kaya kelok 9 ning sing eneng Sumatera ya, Pak. Ada to saka musuk mosok ya ora dadi petunge. Insyaallah deal ngatang-ngatang, Mas. Kentup tawon, Dik. Tranyas-tranyas ketiban sak glodokane. Midak letong. Iki sidane piye, Mas? Akhire idane di DP diiket sik ngono ya, Mas. Judule iki nek DP iki mesti diiket sik. Kulo tampi oleh ya, Mas. Siap. Sak pinter-pintere mboten apa-apa mengke jenengan mendhete. Yo gurgenan iki lega ngono, Mas. Ngalah sithik menang sithik. Wis enak iketane berarti jelas gambare. Antarane aku karo Mas e ijab kabule sah. Sah nggih, Mas. Sah. Yo sah. 100 ya, Mas. Yes. Pokoke mangkat selamat mulih selamat. Ugi berkah mungkin nek pun anoe jenengan tindak mriki. Nggih, nggih. Atos-atos. Mungkin nek ketemu Abah Lala mangjak siaran nggih. Iya. Nggih, nggih, siap-siap nggih. Nggih. Dayatu Sebra Mas e. Adi Sukoharjo Makmur. Sak jose.